Dumbulne karo kabel lho. Ha iki ganti gelo iki. Gelo. Ayo. Ayo mbake gelo mbake. Iki lho mbak sing ayu. Lah iya. Ayo. Iki lho. Mbak Dikem iki lho. Hah? Mbak Mona. Ngomongnya jenenge Dikem kok Mona bener iki lho. Mbak Mona. Hah? Mona Ratu liuk-liuk iki. Munawar kok. Ayo le, ayo. Pak teko Bukiro. Wah. Matur suwun. Sugeng rawuh dumateng Bapak Supar, sesepuh kula maestro. Maestro. Nah, iki piye to? Basiku sini sayangku. Munggah kene. Ayo. Ben dikene gelo kok. Ayo ta ayo. Nano. Ya kayak apa mbak? Gelo buka celuk. Ning ngendi nggonku goleki peti kepengin ketemu Setyana tak parani Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nalasi pipiku kaya kondo aja aku ora Ya, rek kuwi sapa? Sing ngendang dasare sing bergairah. Mas nulis arek kuwi sapa lagune ndang nulis. Rene. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati nggonku goleki bote mong pengen ketemu senadyan adoh tak parani mong nuruti karepe ati ninggalake aku
pancene ora tresno kok ya kandha kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli Ayo inilah lakonku kok dadak ketemu pancen ditinggal lagi gawe gelo ati salawase. Nggih. Pare panglipur saantawis iki wis rata apa, Dong? Nah, saiki ganti